Bang saking wedine, akhirnya kudung ireng ditekani diomongi, "Mbak, wingi aku lak ngrasani Anwar Zahid ambek sampean sih." "Iya apa, aku pesen sampean temen Mbak ya ojo diomongno wong. Aku wis njaluk sepura nang Gusti Allah, wis Mbak njaluk sepura nang Anwar Zahid. Tolong ojo sama ngomongno sapa-sapa." Kudung ireng jawab, "Insya Allah." Lagi insya Allah kudung ireng iki temen taga. Engko nang kudung ireng duwe kanca akrab terus diomongi, "He, aku wingi diomongi karo Mbak Kudung Abang lho." Nah sing dijak ngomong kudung ping. Mari ngono. Anwar Zahid iku ngene. Tapi, "Mbak, iki sing tak omongi sampean tok lho ya, temen aja diomongno wong." Jari kudung ping, "Insya Allah." Lagi engko sak kampung iki lho judule insya Allah. Nang akhirat gak yang ngelumpuk merloro jare ne wong-wong e kok sing pantes diciluk kiai ku nek bojone loro. Lek bojone ming siji ya wis ustad ngono wae. Lek bojone telu seh. Nah, maksudnya seh puji. Mosok supene kok seh puji lak ten pundi-pundi jubahe klengsreh, kalungane tas besak kepel-kepel. Niko bojone telu, gak cilik-cilik bojone. Pinter lek milih bojoku gelek sing sek tembean-tembean ngono kuwi. Nek bojone papat kuwi diceluk Kanjeng, maksudnya Kanjeng Dosa. Sian niko lak wonten Kanjeng Dosa bojone papat. Nek bojo luwih saka papat, lha kuwi Eyang. Iya. Eyang Subur. Nek bojone nganti 8 kuwi nang dadi kabeh iku manut Imam sapa? Imam Syafi'i gak oleh, Imam Malik gak. Duweni anak soleh sing selalu mendoakan niki masya Allah. Oh, subsidi amal sing boten wonten telasipun ngantos dinten kiamat. Ora ana permata sing berharga kados dene anak, lah terutama anak iku pendidikan dasar niku Al-Qur'an. Aja sampe sampean duwe anak ora iso ngaji Qur'an. Bahaya. Lah saiki do ndelotok-ndelotok nek anake sampean iso ngaji Qur'an, ya Allah, aja kok nang donya sampean penten alam barzah terus diajekno, dikirimi ganjaran disapa kuburane, disiaroi, didongakno, ditahlili sak teruse. Lah nek anakmu ora iso ngaji, sak saiki nang kuburane sanggo HP. Tiyane wong kataman iki direkam. Untuk kuburan HP-nya disetel. Ini lho Pak, tak wacana Yasin Pak, disetel lo HP ngono ae. Jadi Pak ane kok kuburan sampel. Zaman muda modern tak saiki kene. Ten gene bulan Ramadan ada satu kewajiban yang tidak terdapat pada bulan yang lain, jenenge kewajiban ibadah po. Lho ora disauri, Ibu, kewajiban ibadah po. Eh cara blongsong mawon poso iku maknane ngempet. Poso niku maknane wong iku anggere iso ngempet mesti uripe slamet. Amma man khofa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Sapa wonge sing wedi nang pangerane, takwa nang Gusti Allah, terus wa nahan nafsa 'anil hawa, mampu menahan hawa nafsunya, maka fa innal jannata hiyal ma'wa, tempatnya adalah swarga. Dan gini ulan Ramadan niki wis ora ana setan. Musuhe kula sampeyan karek nafsune dhewe. Musuh kita di bulan Ramadan itu tinggal nafsu kita sendiri. Mergo kathah riwayat kudung niki regane pinten? 300, Mbak. Angsal dinyang mboten napa-napa monggo. Kula nyang 100 nggih. Enggak oleh, Mbak. Wong kula aneh gak oleh sakmono. Ya sampean undhaki to sampean tambahi. 150 nggih, sepurane urung oleh. Coba to sampean delok, sampean takonno ning toko-toko liyane, nek sampai oleh semono gak oleh sikan. 200 nggih, urung oleh tenan, Mbak. Sepurane 200 ya urung oleh. Sampean undhaki to. 250 pun 250 sik tak pikire. Sampean tambahi, Mbak, 270. Enggak ya 250 terus sampean tinggal nyengkre, tapi mlakune ya alon-alon cek diceluk. Wong sampean seneng. Bareng sampean nyengkre lah kok bakule, Mbak, sampean mriki. Ya wis gak apa-apa lah. Gawe sampean pelaris. Tapi aja ngomong-ngomong wong iki ya gawe sampean. Akhire dikekno 250. Seneng padahal kelarangan.
oleh. Sing ra oleh iku nek zikir ambek njotosi kancane. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Kuwi gak oleh. Senengane kuwi ngilokke. Santri-santri NU niku nggih. Lek kepanggih kiai terus berusaha salaman, sungkem, ngambung tangane. Yo tilokke. Tidak boleh mengambung tangannya kiai. Ngono. Aku ditakoni, oleh ora ngambung tangane kiai? Oleh. Sing ora oleh lek mbok krokoti. Selawatan yo dilokke, masyaallah. Gek nek ngelokke iku keri dirungokke kuping, gatelno ati. Selawat kok nganggo ngeplaki terbang. Aku kadro terbangan ini dilokke ngeplaki terbang. Tak ulangi bocah-bocah. Nek dilokke ngono jawab timbang ngeplaki ndas. Wong gek biyen iki nek duwe senter. Mungkin nek ngarani apa senter to nggih? Sentolop. Ya wis. Wong biyen nek duwe sentolop. Kok mekane karek mendrip-mendrip. Ngene terus diselentiki dope. Percise lho percise. Rumah sana orang benteri mergo kurang selentian. Jenengan tasik menangi pak. Alah gaya anda mesti wae ada ngomong ramen menangi. Wong gebian ni uno. Dua sentolop kok mekane mendrip mendrip. Percisnya di selonti tik tik tik. Rumah sana ramekan rabenteri mergo kurang selentian. Mengkone awan yo baterai ni kita dilepas dicoplok ganjel duit. Nega uno di PP. Nggih, rumangsane ora bener kurang pepenan. Lho saiki guru-guru kuwi akeh sing tiru kok, duwe murid nakal nang dipepehi murid. Lurus ngono. Sapa ngomong ceblok? Ora mbakas ceblok. Lah wong enak-enake numpak kok ceblok. Wong kemplo. Nyapa mikir mbakas ceblok barang sing dibakas ya ora sing ceblok. Ambekan maneh lho, kepenak-kepenake numpak kok nyeblok. Lah nek sampean ngomong numpak pesawat ceblok, numpak bis tubrukan nggih sak pirang-pirang. Aku tekok sampean jawab akeh ndi pesawat ceblok ambek bis tubrukan akeh ndi? Lah iya. Akeh bis tubrukan, saking ane nek bis tubrukan kan beritane gak heboh. Korbane ya luwih akeh sing bis tubrukan timbangane pesawat ceblok. Ngono lho. Lah wong aku ki sesuk wis arep budal ning Kalimantan, Jek. Kalimantan Sumatera setengah wulan kok we ngomong pesawat-pesawat ceblok tak nyuwun pendonga.